Ya. Bela yo kepiye cah? Ayo. Ayo Mas. Ayo ayo, Dik. Ayo toh. Oh, Lagung Jakarta, langit kita. Iya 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 iya. Itali tuli tali nem itali tuli tali nah talena. Talena. Ayo, iya iya iya. Ya. Ono, Dik. Jan dos lagi. Iki Mbah Kakek. Mbah Doleng. Pripun? Mbah Doleng, aku iki wiyagane gek dogomen po ya apa sanyawanen ngono Iya. lho. Ra gelem bengok iki jan larang tenan suarane. Di maneman kaya Dik, di maneman. Ya Hah? nggih. Iki Mbah Kakung Dalam? masih anu campur sarine saking pundi Mas? Oh, GST. lah enten apa, Mbah? Kula bejang selo Ayo, lho, Mbah. ayo, ayo, Lah terus Wes, langsung mulai iki mulai. penyanyi mak teratap. Lanjing tanggal Alah, pitu. Kula mengke Ayo, selo, Kek. mengke dalu selo, sesuk-esuk selo, sak teruse selo, Mbah. Gentenan lho Mbah Kakung ki main genti semaur ke. Hah? Main genti semaur. Lah Oh, setahun. Lah kok sesuai mbok benjang mawon? Ah, nggih Salah. salah tuwa. Mbah niki to kemis pon kemis wage niku dina apik lho Mbah. Ya Dik. Iso-iso, Mas, oh, Pendak Mas. niki. Oh, lah nggih. Hanjenengan mbokno nek ajeng gadah anu khitan napa Nggih. sunatan napa? Napa ngedek-ngedeke kandang mboten Lah napa? nggih, napa gawe huru-hara ngeten, Lah, Mbah? Ya Lah Allah. niku Oh, dalem. Oh, Pak mekaten. Kenjing. Sederek, tasih sederek. Bolo kentel. Oh, konco. jape mete kanca dhewe. ya. CSGK Dik, CSGK. Kuwi campur sari. Ya saking CS lho Dik. Iya, iya, iya. Ngersake tembang napa, Mbah Napa? Kakung? Napa? Oh, nggih podang mangke nggih kuning, kinten-kinten jam 3 nggih. Nggih, podang. Ayo ben ngundang neh kok iki jenenge politik penyanyi iki Eh, ngono kuwi. jenenge politik Kon- aja. Kon nek Lah, langsung nggih. dipinangkani. Iki juragane. Ya. Aku wingi sore ndelok story-ne aku Yan. Aku pirang puluh tahun ra ketemu Mbak Ari karo Mas Antarane Yanto. mben wis ana 2 tahun. Ya, ya Allah juragan. Halo Mas, ya Allah piye kabare? Lho ndek cilik neh to. Wah, padha aku. Heeh. Aku yo padha. Iki ra sida nyanyi pokoke Sida judule nyanyi, aku Reoni ki- ya. Aku sok meng ndelok story-ne Dik. Mau ndelok Aku story. man ra tau ndelok, wong Apa? aku ra tau didulit. Aku ra tau jawel. Ya, Bu Ari, Mas Yanto, Ya, terima Mas, kasih. Sehat-sehat sepira, selalu. Mas? Sehat-sehat selalu. Sehat-sehat ya, nggih. Mas. Pokoknya ngerti nopo. Bu Ari, wes jangan ngejol. Saketan sajroning ati. Jantan tinggal saya marani. Aku kowe dadi
kurbu kakas gubuk kok Lah iya kok emosi ki lho. Ora usah nesu lho. Rasa do nesu ayo gelut wae. Nek loro ngombe. Ngono wae lho. Lah iya to kok lo deh sentimen yo. Wong wingi sore wae kendange bar bedah. Apa kuwi? Kendangku bedah piye sesuk lah. Ra apa-apa nek ning kendang bedah ngono aman nek liyane ki lho. Engko nek sing penting anggere kathoke ora bedah Mas. Tenan los. Lah iya to. Mbak Ari mampir pinara nyanyi dulu. Mbak Ari sehat selalu nggih. Iya. Heeh nah kurpirangan ora petuk wis jamak sarak terusang nih. Gua mungkin rene. Mampir dulu. Mampir dulu. Sak lampuke sithik-sik gek rene sithik lagune opo. Mungkin rene Mas Yanto. Nek ora ngono ora sah. Ora kaya pengantin kene rong saya terima nikahnya ngono kan ora sah. Dosa Mbak Ari nek gak nyanyi rene ya. Heeh. Mpun sah ta Bu? Mpun sah nggih. Bedarin nggih. Ya mangke nek sah gek ngedun kene lho. Iya cocok. Klekus. Saketan Ayo. sajrene